Aduh. Piye tok ki? Apa itu, Bos? Kowe nek tak gane koper, roh dhuwit matamu mentiling langsung etes. Tapi nek koper tak tutup, matamu ngantuk, nek mumijeti saya mbok kendoni. Tukang pijet kere. Ndelok bayaran genep. Urung mbok bayari, Bos. Neng dindinggon nyambet gawe umume bayarane keri. Yo ora iso nok, Bos. Ora iso piye maksudmu? Prayu ngono. Ngene lho, Bos. Nang dindinggon jenenge bayaran kuwi dhuwit. Lah kok arep bayari keri lho. Sopo sing gelem? Oke. Bos. Ngapa to mbok tutup neh? Ben buka ae. Aku ben awet melek. Ben awet melek batakmu sigar kuwi. Engko aku keturunan arep mbotel ngono to. Ya toki. Patrah duit iki tegah lek sing nomor 1 yo, Bos. Nak trimo kopi ae apa? Ora nutut. Ya wis nyo. Lek ngono ki cekel dhisik nggih cekah lek. Janji kowe engko ngantuk, tak culek matamu. Oke, Bos. Lah ya to, Bos. Nang dindinggon ki umume dipijeti krasa penak terus turu. Lah sampean ora ya. Malah betah melek. Turu patamu sigar kuwi. Wong duwe duit akeh hawane malah gak iso turu. Mosok to, Bos? Ya maklum, marai kowe ora tau sugih. Dadi ora tau melek. Berarti betah melek ngono kae wong sugih-sugih tok ya, Bos? Ya iya to. Karundine kowe lho ora gablek apa-apa. Terus apa yo sing arep mbok leki? Heeh, Bos. Bos. Wis wayah sahur ya, Bos? Bapak-bapak, ibu-ibu. Hah? Masa tuh? Kae lho rungokno. Wah iya ya wis ngono breksek. Awakmu mang menjeti aku oleh pirang jam to? Yo mulai mari trawas sampai saiki to, Bos. Berarti 7 jam ya? Bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang badhe ngantai siang, monggo kula aturi enggal-enggal sahur. Sakmenika sampun jam 3 langkung sekawan menit. Sahur. Sahur. Bos, mulai saiki selama bulan poso kontrak ya hitungannya ben penak. Kontrak apa wi maksudmu? Ya kontrak pijet to, Bos. Ola raimu no, kowe sugih, aku no sing ganti melarat. Piye to ki? Ya saya. Oke, Bos.